menapa Kang Akar? Durat mopo? Jamin, kopi lho. Ora durung beda kopi. Ayo, kopi. Kira Karsono. Aku mundur suwane Kira Karsono. Kira Karsono to. Ini dawuh kula kan. Kaget dengan dika kula kudu. Inggih, dereng panjenipun sono pisowanan nimbali ati dalem kula. Janipun upami pindan kagungan putra. Inggih. Menika kula kepengin bepisanan. Menawi kula dika kados ngaten kula menika saya keronta-ronta kan. Dados dereng Kula kagungan. menika selangkung taun bojoan dereng duwe anak. Saiki mboten kagungan. Estu. Coba adimu Cipta Rasa timbal. Rama preksa jebul saiki nggone ngadi busana saya brahi. Semune wis duwe katresnan ya. Gong. Oh, nyuwun sewu. Kula niku rumangsanipun sepuh. Wong kula menika katresnan kula nggih namung Nyai Patih. Oh, kula iya. tlateni kadang. Katresnanmu sapa nini? Menawi jengan dikon lingkung kula saking wingking. Nyuwun pangapunten. Padharan. Mangkir wi. Padharan kula saking. Jebul jengan dika sampun ngurung. Jago liring kuning. Saben dinten yanasah jalunipun yen wis lancip kanggo neladung kandang do nggih. Mboten. Duh, menawi nyen ngesakaken kawibawan wonten ing pasih monggo ning cara blak-blakan. Wah, mboten wonten serapan. Sinten Kamandoko? Nggih. Lakoni. Samangke kula mundhut kados menapa prasapanipun. Kira Karsanata dhateng pasir luhur. Saben-saben panjenengan mundur priksa kados-kados sok-sok badhe wabyaken wonten kersa dengan Kanjeng Bupati. Ning nyuwun pangapunten panjenengan kula niku dereng matur. Kula niku ngangkat anak ini naminipun Kamando. Yen ngaten kula mundhut patine Kamandaka. Kabeh para putra mantu sabar. Nini bungsu, apa bener kae Kamandaka? Dudu.
Gus, kowe sapa? Wani munggah pun Kadipaten Pati. Silih Warna. Sediamu ngopo kowe munggah ning pendopo Kadipaten Pasir Luhur? Sumito. Sapa kowe? Yo. Ngopo petintang pedene? Ngopo? Nantang aku yuk. Iki Kadipaten Pasir Luhur. Ono. Kurang. Kowe kok kulinamu ngopo? Kulinamu nggo serabutan. Apa kae? Oh, Rika. Utang, iya. Ngopo? Kurang ajar. Silih Warna. Silih Warna ndi? Lah kok kowe jauh? Yen kowe kepen Sweta, apa pawitamu? Bagus. Yen kaya ngono ndak tampa patritan, nanging kanthi pituban. Cilik wis ngrangket gedhi mateni Kamandaka. Awit Kamandaka wis wani nyidra resmi putraku Putu Ciptarasa. Saku. Iya. Oh. Tukang akar bonjok bunga. Kira teko sekolah pancene kira-kira ke pasaran. Kowe kaja kumendel kendel arep nyekot rekaman. Kamandaka kuwi jule. Kamandaka kuwi sekti Mahambara. Kadek gayane rinuwe. Lha kok kowe iki wani-wanimu arep raket Kakang Kamandaka. Seret nyawamu apa piye?
Wah, yen to ora kleru ki ana apa-apa. Beres. Iki antarane Di sana, apa bener iki sampean bobotoh? Iya. Kepengin adu sawu adat lumpiane koyo ngene. iki sing loro wong ndi? Adat lumpiane pirang banyon. Ning aku njaluk 3 banyon wae. 4 banyon yo ora. Karo kok plurah-plurah terus. Jagone wis kuwi. Nek banyune ndi banyune wis dhisik. Banyune ndi banyune? Iki aja nganti kalah. Tak botoi. Yen pepe pokokan ndi duitmu? Pripun? Duitmu ndi? Utang isa. Nyek. Nyek wae nyek. Duwe saku alek nek. Gue emang piro? Roncis mulai. Salah duit beres. Apa wis bisa diwiwiti? Kena diwiwiti. Bener. Ya. Bisa mampet.
bisa mampet brokose getih kuyo. Mbok menawa kena kanggo petilasan ing mengkone. Papan nggon kumutik gegodongan. Kanggo godhoki kadheping getih brokos. Besok kono kae cah telo mbrogosan. Ayo male. Sisah was melang. Maling jelek kamandaka menika sampun tatu wujudipun Pak. Bener. Tamtu mboten badhe kuat. Monggo sarengan. Ayo. Maling julek kamandha jeng pangeran mangsawang kamandaka sesimitan wonten ing grumbul kaya mangkon kanjeng margi kang kados pundi wonten wujudipun sono utawi tembung mendelene anjing bener lajeng ngoyak kamandaka kabeh ngajak maling julek kamandha menawi makaten kula mbutahaken sono menika jenenge kaya ngono ya menungso sing punjul apa-apa mrojol karep kinatah mentat jinara mendet. Ning kene apa dadak kowe nganggo playon lan sesingitan kowe. Ayo adep ana Siliwarna. Muduna kowe kamandaka. Ora, ayo muduna adep ana Siliwarna.
Tan monggo mulya kowe bisa nyekel karo aku. Silewarna. Iki tanding ana. Pangeran Banyak Tatra putra ana ing Pejajaran. Kang Mas Banyak Tatra. Kang Mas Banyak Tatra. Kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Kang Mas. Kula kadang panjenengan Kang Mas Banyak Tatra. Kula banyak ngampar Kang Mas. Banyak ngampar. Kang Mas, panjenengan kadang sepuh kula. Tok kira aku gampang percaya yen tok ing aku banyak ngampar putra ing Pejajaran. Kanthi margi ingkang kados pundi? Lekasipun Kang Mas Banyak Tatra pitados lan kula. Yen pancen kowe rumangsa putra ing Pejajaran. Titikane manggon apa wae? Siliwarna. Kang Mas, nggih badhe kula wangsul. Putra Rama Prabu Munding Wangi menika wonten sekawan. Wal saking menika titibakanipun putra wonten ing Pejajaran. Saben tindak wonten pundi kemawon boten benggang sak rambut lan wujudipun patrem. Nganti wujuding patrem kencana mratandhakake yen putra Pejajaran, nanging aku isih durung percaya. Dereng pitados Yen to kowe banyak ngampar kalebet putra ing Pejajaran. kula menika peranganipun putra wonten ing kraton Pejajaran, Mas. Yen pancen adring-adringmu meksa yen kowe rumangsa dadi putra Pejajaran. Putra ing Pejajaran ana pira cacahe? Wonten sekawan, Kang Mas. Sapa wae Siliwangi? Boten sanes Kang Mas Banyak Tatra. Ugi banyak ngampar sanesipun banyak blabur. Ugi kudani ringrup. Menika peranganipun putra wonten ing kraton Pejajaran, Kang Mas. Ya, Menapa banyak panjenengan pitados? Mahipun kakang samar marang sliramu. Ya iku banyak ngampar. Upama sliramu ra bisa njlentrehake putra ing Pejajaran. Durung kinarwan yen to pun kakang percaya. Yen sejatine sliramu ya banyak blabur. Nanging kenging menapa kedadosan menika? Teman kula kepanggih lan kadang kula kadang ingkang kapenah merdu. Kula sampun ngrupaos silepat bilih tatunipun panjenengan. Awit saking tumindakipun kula nyuwun pangapunten sanget Kang Mas. Yai banyak ngampar. Sliramu ora luput. Nanging keng rumangsa luputipun kakang. Malah aku rumangsa bombong. Dene aku isih andarbene kadang kaya dening sliramu. Bisa mbuktekake kewanenanmu lan uga kaprigelan. Ampun kapisan dening mesa dalem Kanjeng Rama Munding Wangi. Sangsaya bombong penggal. Boten Mas, ampun kesangeten anggenipun ngalembono dhateng Kang Badak. Kanthi dalan iki pun kakang bisa ketemu marang sliramu najan to tanpa kenyono-nyono. Yai banyak ngampar. Kang Mas Banyak Sekabeh lelakon kaya dening ki mau. Nalika aku lan sliramu padha-padha adu jago. Saengga Yai banyak ngampar. Ngliga wujuding patrem kencana. Kutamakake marang jiwa lan raga. Satemah ratu. Nanging kabeh mau kena kanggo pengeling-eling. Nalika saurunge jago padha didu, kabeh padha dikurung. Jago itik yen tembung mentirengake ayam. Padha dikurung. Papan kono kae sing kena kanggo ngurung ayam
utawa jago. Minangka sliramu dadi paksen. Besok yen to ana reja-rejaning ayam, katlau kurung ayam. Lan uga kelakon sliramu lan pun kakang kudu jandul. Adu kaseten inji sehingga pun kakang keplayu. Nganti aku mlebu ana sakjroning grumbul. Kanthi reka dayamu lan kuwasasmu sehingga sliramu ngeculke wujuding sono utawa asu yen tembung menterenge kae anjing. Dene ora kuwawa najan to akeh pilang cacahe asu utawa anjing kang padha ngoyak marang prayuku sehingga tanpa kenyono-nyono asu utawa anjing bisa tak kurung. Sisandene minangka kena kanggo telasan. Yai banyak ngampar minangka dadi pasien. Papan kono kae kena kanggo pengeling-eling. Besok yen tok ana reja-rejaning jaman sinebuta kurung anjing. Tetandane aku lan sliramu isih dibacoke sehingga aku munggah ana sak nguring puntuk watu. Ewa semono sliramu ora bisa mujung kapara ngrangket marang pun kakang. Babar pisan uga ora bisa. Sisandene sliramu minangka dadi paksen Yai. Injih Kang Mas. Puntuk watu kang gedhe kae. Kanggo nyantik nggonku tandingan karo sliramu. Uga mengkone kena kanggo petilasan. Besok yen to ana reja-rejaning jaman sinebuta Watu Raden. Watu Raden. Yai, Kang Mas banyak parandene sliramu kang mlebu giri sayembara. Injih marang paman Kanandora. Sisandene ing mengkone saksuanmu dadi atu. Yen to sliramu sejatine kang bisa muku giri Patembara mikut marang pun kakang. Yen to bisa urip, yen ora bisa urip, kena bisa sliramu muku giri Patembara satemah pun kakang tumekaning pralaya. Boten Kang Mas. Nalarku tasih jangkep. Panjenengan kadang kula ingkang kapenah werda. Yai setane bis menapa ingkang manjing jiwa kula. Ora kuwi sing tak arepake. Kula remen panjenengan tasih sugeng Kang Mas. Minangka kanggo bukti yen pranyata sliramu kelakon merjaya pun kakang. Kanthi margi kang kados sono kae mau. Siji-sijining sono mengko ceklen. Semblih ana sono. Lajeng jupuk getih lan atine. Lamun sliramu mengko yen to wis sowan ngersane Paman Kandandara, aturke wujude getih lan ati sono ki mau. Matur marang ngersane Paman Kandandara. Getih lan ati minangka getih lan atiku Yai banyak. Kanthi margi ingkang kados mekaten iki menawi mekaten kula namung ngestokaken dawuh lan sampeyan Kang Mas banyak kejaba kuwi. Ing nggone lamun aku lan sliramu bali ana ing kejajaran. Kuwi ora pun kakang kang dijumenengake ratu ana ing kejajaran. Kenging menapa marang sedalem Kanjeng Rama pundi wae? Kenging menapa? Jalaran aku rumangsa cacat. Ingkang menang mboten sanes namung panjenengan. Bener kandhamu ya, nanging ratu kuwi ora kena cacat. Pun kakang pila legawa yen tok ing mengkone kengju meneng ratu ana kejajaran ora rengemu sliramu. Kula kirang pono Kang Mas dereng dadi wancinipun. Menawi to banyak ngampar kedah ingkang menang lintir kawibawan Rama Prabu wonten ing kraton Pajajaran.
ing mengkone lamun sliramu kejumenengake ratu ana ing Pajajaran. Pun Kakang uga bakal meneng wae. Ngaturaken gusti sedaya kabeh kuwi mau bisa disinaoni sambarang apa wae kados mekaten. Kyai Bayang Ampar, Kang Mas banyak sak sowanmu mungkung ngersane Paman Kandandaha. Sisandene atur kiteng kanthi gamblang. Mula kabeh kelakon iki muga kena kanggo pasinaon ana ing dina sesuk. Inji. Ilaning tumindak Dursila Judi. Muga-muga bisa mahanani marang tentreming praja Pajajaran lan pasir luhur. Sumrambaing kabeh kawula ana ing dukuh manting. Muga-muga pinaringan seger bagas waras, panjang umur lan akeh rejekine. Amin. Panutuping aturku sikum pinapsi pitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.